pedotan, Mak. Pedotan? Ya Allah. Nembe labu aja galak-galak, Mak. Anu cilik semelet temen suarane ya. Ya ora kaya kowe. Nah, mantan mundur. Wong ayu ora keton. Wong ayu-ayu lengop. Sapa? Ya kowe. Lengop kepriwe? Lah wong pedotan sedotan, biasa disedot ya. Iya. Apa wis ganti, Mak? Wis karo bathukmu. Nggih, sugeng dalu bucin belek. Apa ora kaya jan. Ayu-ayu ning kentir. Lah sapa sih asmane sapa, Mak? Ya nun sewu sing padha ngerti kowe ciblek. Ora temblek ora. Ari. Oh, mbok ciblek. Ciblek itu artinya apa? Ciblek itu ada artinya. Oh, ada artinya juga. Oh iya dong. Emangnya lo yang dari Jakarta tok. Loh, gue ciblek ada artinya? Ya ada dong. Artinya apa? Emangnya aritok yang ada artinya. Ciblek itu artinya apa? Artinya? Iya. Kamu nanya. Oh alah. Kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Artinya apa? Ciblek, C. C. Cerdas. Weh, main ke, main kone cilik cerdas, ya, kone cilik kan cerdas, iya, bon. Cerdas. C, terus I. Indah dipandang mata. Alah. Apa iyalah? Ya bong, ya pak, mbak, mbak. Kenyong teka genjaran nih, lu ke teneng Andin. Aduh, lah, Andine siapa? Andine siapa? Andin game, bong. Andine. Andine, kok primer lah. Andin. Sing nang kae lho, sing nang sinetron apa Mbak Ikatan Anu, Cinta? Lah nang Ikatan Cinta, Ale ge. Ala. Ala boa maksudnya. Al Hidayah gue. Al Hidayah. C I B. B bermanfaat. Manfaatnya apa sih? Padane. Padane kayak sing kagungan dalem kene Bapak. Iya, Bapak. Budi Purnama. Bapak. Bapak. Pada ditanggap ora ngerti jenenge. Jangan keprimen sih ya. Iya bener Bapak Budi. Bapak Budi sekeluarga kayak gue. B. Beki terus L. L. Loyalitas. Halah. Loyalitas yang bingin. Nanggon apane gue jajan. Ya aku apa-apa emang. Loyalitas gue. Loyalitas gue emang sedulur. Eman sedulur. Anca Batir. Tangga Teparo. Ya gue. Oh emang. Emang itu namanya loyalitas. Eh. Oh pantesan aku dolan ngana beya kayak gue. Oh ya kayak Mbak Admina. Emang ngetok kena kok. Lah wingi tak sugu dong dolan menggonku. Kapan? Lah wingi kan ana kaleng kong king kong apa? Kongguan. Terus? Karo mande. Tapi kan mande apa tapi mande? Tapi kan isinya sejen. Monde untuk mande. Oh, mande. Isinya beda. Tak sugu tempe barang. Masa tempene siapa? Ya tempene nyok. Masa kok tempene Ari ya dong ya aku. Mekedisit black. Apa? Anu cilik apa duwe? Kayaknya Allah banget kayak lengger lengup ya. Oh ini mah Joh rasanya kono. Iya. Ketemu karo kentir karo gemblung. Nyong tak maju. Oke, apa sih jenengannya wong duwe tempe sing gede tok? Lah kok ciliknya semene sih sekira? Loh ciliknya dua tempe orang ketang sesendok micin. Mbak orang tak orang percaya ketakon Mas Gareng. Uwis apal. Uwis kaya. Yeah. Ngomong tempe apa sih mbak anu nyuguna tempe mau. Lah kok tempe apa sih? Lah ya mbak lari kan tempe apa waktu yang nyuguna tempe. Lah kok takonnya tempe ini siapa ya tempe ini nyum. Oh ya bis. Kue mau Iya. Apa? Elegan. Apa elegan bu? Ya iyalah. Cara ngomongnya lah. Gak elegan gak Pak Budi, elegan bu. Kak, kurang bayarannya. Apa ya? Kayak-kayak ini gue tak pada karonyo. Pada. Pada sih bang Wisuliak. Kawit wingi, nangkene. Oh nge, tindak mereka kali sinten bu ciblek. Kulo mereka nge non sewu kali bojone kulo. What? Rika duwe bojo apa? Tembok apa? Si cilik masa bojo. Oke mani ngalah banget lho. Lah bang cilik nyong sing gede be. Urung bojo. Oh ya ki jangan ora payu-payu gue. Kayak kudune ditubruk nang karo gong. Apa iya?
Ya iya ta bogonge. Reka kak duwe bojo? Kaya ngenyek ari apa sih duwe bojo mung kowe tok pede bojomu ganteng agung e kowe. Terus kowe ayu duwe bojo, aku ya tetep duwe bojo wong jane menungsa. Menungsa kowe duwe bojo wis ditakdirna. Jodoh pati rezeki kowe anak. Bu, apa? Bojone ya wong. Udu. Apa sih, Bu? Asu. Deneng jengkel, Bu. Dagelan ora kena jengkel kok. Sing ngomong bae, sing takon bae. Oh, ditakoni teman-teman. Lah nyong wong apa udu? Ya. Mbak Ari, deneng guling ngendika asu maring jenengan. Iya, deneng jengkelan ya, Bu. Males, iya. Kepriwe boleh males, Bu, kudune, Bu. Ya orang kaya males maring jenengan. Ya iya lho wong, iya. Takon ya bojone wong ya wong kaya kowe ar. Iya. Aja cocokan warna-warna kowe. Main banget nganggo parebon. Aja kaya kowe mak lah. Ora ujarku. Ki gelung. Apa kowe wis garing jeneng mangkat? Apane? Apane kok? Kafe-kafe pada takon wis garing aku lho. Lah iya wong tembe manak. Lah wong lah mau panas banget ya gombalane garing, Mbok. Maksudnya udu gombalan. Apane? Kayak kan wingi tes kae lho metu wis go dalan. Apane lah? Dalan bocah. Wingi perawan masa manak lah. Oh. Perawan semene ora ndani sepira. Lah mlakune kan keton. Oh iya ya. Caca anggere mlaku perawan iki ya. Iya. Lah anggere anak. Jajal Bu Admina kon mlaku seputrane loro. Jajal. Mesti ora mlakune ora kaya nyong iya, mesti. Jajal Bu. Lah kiye maksudnya kiye nyek perawan mlakune kaya kiye. Kiye perawan mlakune kiye. Lah kiye engko Rika, engko bojo blek sing manak telulas wong kiye kan anaknya pirang-pirang. Angger manak loro kepriwe mlakune? Angger. Ya sih mending lah. Eh sih mending. Oh iya. Tapi mandan megar ya, Mak? Ya mandan. Ning kan lebih mandan. Wis wis loro. Jajal bojo blek anaknya kan telulas kiye. Oh, jiblek telulas. Kaya kiye cilik-cilik manak kan deleng mlakune kepriwe. Nyong setahun telu. Setahun telu. Teng kaya wedhus bae setahun manak ping telu. Ya lah wong sejebrolan metu lima. Jajal mereka kepriwe manak telulus mlakune kepriwe. Ketone cilik manake telu ya. Kowe gune mlaku ngegleng kaya kowe anu kaboten apa? Kaboten anak. Pas pisan ya Mbak Cilik. Pas pisan iya. Jajal parikan mak parikan. Lho ki sih parikan apa sih? Lah mriki waru doyong sih. Ya kowe disit lah nyong kelalen. Nyong disit. Ya. Ya. Mikul suka ti iya. Antu. Oh iya. Nangge banget ora bisa kumpul. Are. Dan tepok randa kempling nutuki watu nek ora jengking ora metu. Gue apa gue nek ora jengking ora metu aja saru lah kayak bocah cilik ora jengking ya ora saru ya dek sing saru siapa saru tadi aku udah jangan karo sekil. Lah kowe saru ora jengking ora metu. Randa kempling nutuki watu nek ora jengking ora metu. Apa gue? Kowe nang omah cok arisan apa ora? Iya arisan. Arisan melu. Ya melu. Arisan kan dilinting. Iya. Diwadahi botol. Gelas, gelas. Iya. Gelas botol ya kedawan. Ora metu-metu. Terus diwadahi gelas. Lah gelas kan terus dikocok. Iya. Nah, dikocok terus dicengking. Kan lindingane metu. Oh, kowe arisan. Arisan kaya oh, arisan. Jajal ya. Bu bose kon parikan. Parikan, Bos. Sapa sih? Parikan aja jagung bae, Bos. Bos kok nyong nang kene iki wis kit ngawan, Blek. Lho, ya mau kadaro uli akeke kok. Uli apa? Uli apa uli ngerti? Lah ya uli wong anu bos jelas uli akeh. Apa ya? Ya ya ngger anu Mbak Admira tanyong percaya. Ya. Percayane apa? Lengger terkenal campur sarina terkenal. Bulane ana tanggapan apa-apa ge
kanca batil disaingin yang seneng. Ya alhamdulillah. Jenengan kayak adil. Ya pancen. Ya ya tanggapan setitik ya dibagi setitik ya mas. Ya ya. Kayak jenengannya kenang gue contoh adil. Ya ya. Bong nyongan waslinnya main tapi kan ora pamer. Ora pamer. Ya. Tanggapan akeh ya. Disaingi. Setitik maksudnya. Ya disaingi. Disaingi mengko melecet. Tanggapan setitik ya didum setitik. Tanggapan akeh ya didum setitik. Walah ya angel kiye. Angel? Angel rumus kiye. Jurna bemen. Jurna bemen. Mengko tidak ngger meneng mengko sesuk tini budak dewek. Siki garinya. Oh iya. Yo. Ya. Petik cilik kala disembelah. Ciblek cilik kalau wis meleh meleh. Meleh meleh kena ngapa? Ayo cokin mbak. Doyang nang pinggir kali. Yo. Kari siapa sih ke? Ciblek maning. Kari nyong. Kemis. Kemis. Kemis, kemis manis. Kemis wake jemuae kliwon. Ya. Bokong gede diantu petawon. Kaya ora diantu petawon, Mak. Kaya sing 35.000-an kaya tuku nang sebelah 35 kaya. Apa kaya? Gue anu ganjelan gue. Kita jelas ganjelan ya, Mas. Ganjelan. Nah, anu kama sekaya kengganan ya. Wis mana keloro kaya sekaya perawan mendul-mendul. Hah? Ari tak kayane sing gedhe ora mung bokong etok lho. Apane? Apa-apane gedhe kabeh kayane. Oh iya iya. Apane sih? Ki jenengane lebar ya kayak kiye. Lebar. Iya. Tapi ya main lho Ari siki. Sahabat melu Mas Ulin. Iya. Tambah terkenal maning wis terkenal, terkenal tambah terkenal. Iya. Apa ya? Terus pakaiane ki main lho. Oh main. Siki mung mampir biyen nyong ketemu kiye biyen lah ya. Iya iya. Lah wis ora genang-genah siki jan ayu banget. Aduh, prosepe maes. Gue jeneng, gue jeneng mak mengono. Manut temen yeah. Dina kemek. Sing jane prosepe kae ki mbok, beca karo Ari ki, Ari terkenal. Prose ki deleng ki. Ki Mas. Oh lho, Mas. Prose main lho. Ge. Dwi di mak. Ya ora teles wong anu wis kanggo kobis. Kan biasane kobis. Abi bini nyong anger nusoni arep nyinden ki disumpeli kobis. Sumpeli kobis apa aja. Iya. Sing main metongkrong ya. Iya iya. Ki main banget ya jan. Ukir-ukirane lho apik modere main ki. Apa ngene buat mina ora kayak ya? Ora, oke ya mandana terus. Pengen nempel kata ora degrek. Maningnya. Ya tak cilik-cilik saru. Orangnya nusu mbak Admina nu is jelas kedaluarsa. Marek namen ceret lho, gila. Dia suropongan. Apa gue? Apa gue suropongan? Mbak siapa namanya? Nastiti. Mbak Nastiti suropongan. Apa suropongan gue? Suropongan ke priwe? Susu loro sepupungan. Lah anak Rika sih? Nyong, sulit. Sulit ke priwe? Sulit sih ke priwe? Sulit di dalam ya. Nyong suroratu. Suroratu siapa? Susu loro wis ora metu. Wis bager. Iya. Pisangan ning parikan. Parikan. Iya. Apa sih ya? Ciblek. Iya. Ciblek. Alam. Susu loro wis ora metu. Iya. Nang apa sih ora metu rapet apa nggo? Rapet. Kakan ganjelan kobis. Yo parikan pisan maning, Mak. Sepikul jengkol. Sepikul jeruk. Terus. Melaku ning ekol kapotan. Turi putih hati tandur haning kebon agung ala tur turi tur kepribe sing jenenge parikan iya kan kudu dak lah padane misale mau kaya mikul suket dientul-entul senenge banget ora bisa kumpul T karo L iya gue pas lah gue sepikul jengkol sepikul jeruk
mlaku ning ngegol kabotan tur turi turi putih. Wong sepikul jeruk kok kabotan turi kepriwe? Lah sing duwe jeruk kan nggawa turi. Kayak gue ya? Iya iya. Alah ya wis benerin ya, katanya bawa gemblong ya, ya. Pancen. Wah gue suaranya pikir ar. Kayak nangone dalemnya Bapak Sinten Mas. Budi Purnomo. Bapak Budi Purnomo sekeluarga niku sekagungan aja. Nopo nyunataken putrane Dek Ananda Erlangga. Dek Ananda Erlangga. Mugi-mugi sampun disunati menjadi anak yang soleh. Oh gantine? Gantine kepribe? Ya kita ini anak yang soleh. Ya maksudnya men jadi bocah soleh. Oh anggar bocah soleh kepribe men? Ya. Ciri-ciri ini bocah soleh. Bisa banggak na wong tua. Iya. Pinter ngaji. Pinter ngaji. Bisa. Bekti karo wong tua karo bu guru. Ya. Bisa junjung. Junjung doa. Junjung cero mikul duwur mendem cero mendem duwur everyman mikul duwur mendem cero. Iya alhamdulillah moga-moga diwehi sing sehat amin. Mugi-mugi Mas Ananda Erlangga cita-cita kelaksana amin. Bapak Budi Purnomo niki kita nakan putrane diparingi sehat sedaya sakeluarga sing sami kondangan nggih Bu Pak mangga di resepi saenten-entenipun niku wah pokoke pepek nang gone Pak Budi Purnomo ge ora kapiran maning nanggape orjen campur sari ya Madiolaras campur sarine Mbak Admina nggih monggo sing sami Wangsul nggih ngati-ati nggih. Bos Mekarjaya motor. Bos Mekarjaya motor terus kagem Ibu Lurah. Nggih. Ibu Bukades. Bukades nggih sing bapake sawegerah. Nggih. Mugi-mugi di paringi mantun sehat. Mantun sehat nggih Ibu Lurah. Amin. Nggih amin. Yo ya, terus. Ya Rika arep menyanyi apa? Menyanyi apa? Ya Rika arep menyanyi apa ngono? Apa sih? Nyanyi apa bareng? Yo, Cidro ya. Ya. Cidro. Cidronya Didi Kempot. Cidro ya, Cidronya Didi Kempot. Yo, sor.